Guys, selamat. Udah malam. Selamat guys, selamat Mbak. Selamat yang mana tuh, Pak? Selamat pagi. Menjelang siang. Hari ini Mbak Manohara home care nganu. Home care apa sih ini? Ceplok. Home care Arab nail art. Pokoknya sekali bilang jujur. Pasti ono yang anu apa sih? Kulkase sing gak kanggo bisa buah hamburno buah. Nyapa yo? Harapan lu? Iya, Mbak. Tak nggo konten iki no. Ya ra konten. Ya, konten asik nak no. Ya Allah, Gusti. Beratus ah. Omah dhuwur koyo neraka iki kita. Ya panas serara mok. Padahal Ndingi sampean ki ngimpi ya apa ki jenenge? Udan angin to. heeh. Aku ngimpi sampean ngubah mobil. Nah, Aku pengen ngubah mobil tenan, sumpah. Mbak, maaf ya. Nggak tahu di film Mbak Jiko Dewi teh ning kono. Ini udah. Di mana Mbak ini? Sekarang nanti. Di atas apa di mana? Enggak loh, jajan-jajan kan dari mak Mbak. Mbak ini masih Mbak. Udah santai bae. Nanti lah ya habis. Ini bisa bikin lho ya. Ada kursi kecil kok. Enak. Pakai ada bawain ada. Kalau Mbak. Tinggal. Ini dah. Satu lagi ya. Oh, satu lagi. Ono ora kursi itu anu, kursi apa ki? Mak anu, Coba saya yo. ijo ki lho. Ya coba Mas tangkas. Kene. Jangan trio rupanya ya Allah Gusti. Kok witeng yo. Iki mbake namanya RK Salon. Royal. Royal Salon. Kali. Royal Beauty lah tulisannya. Kesini lagi. Awet kak yang kemarin. Oh tak kelontok. Lah nganu Mbak, apa ki jenenge? Iki ku kayak geten mergane kedawan to terus ngangkat-angkat ngono terus Tapi awet. awet. Iki ku kelontok ono ki bute tak kutek. Lah aku dek tanggapan kok gak kutekan elek. Ini Mbak. Sini Kak. Oke guys. Oke. Kamu ilai saya Mbak gitu oke. Enggak, nanti aja dikikir. Dikir. Kita biasa tuh. Heeh. Alah mau kita kelendak ilang Mbak. Iya. Enak ngono kae Mbak. Nganu nih, lungguane kursine. Sini ya Kak. Hah? Iki aja. Ya wis. Kayak ngisor to kok malah mbok kayak dhuwur ki sing piye cah ki. Wis. Mama. Udah. Anu. Jebret tak kewentak seperti nganu molo. Ini lembab pinggir ini to, anu tak kewentak lihat ngono. Itu sing debet bekasnya kena anu ceklek ya. Iya, coba iki. Kalau loro bro. Nah, arep mail up panggil ke rumah home care di Royal Beauty Studio. Mbak Intan. Caruban. Iya, Caruban dong. Karena Mediun dia ada.
Makmu ngonten apa arepan? Bu, wong jangan tewel. Wah. Wis ban ya kan. Kurang. Yo di paran beku jangan tewelian. Ya iya. Omongono kon gek ning anu, kon gek ning apa ki jenenge? Brengkesan, Bu Abah Kirun ya teh. Oh, terus Oh. Bar magrib digowo. Lah, pindangnya kan ngisor kae ning kulkas. oh wis ana pindang. Wis to. Acara apa nih Pak Kiran? Wayangan iki nggo. Wis esuk sekolah to. Besok kontrol aku, ngetren aku. Lah yo mat iki yo kan sing karo bigu to kowe esuk. Heeh. Iku melok pisan ae. Iya. Bermagrib toh. Heeh. Sore kan disi apa? Apa lek didisi mbok iki mau Ini apa? kusro. Nek kusro kan game-game tak urusan. Yo lon-lon ae. Yo nek mbak aku wonge menak. Sumuk ya Bang kan. Tutup lawan lho. Asline kene anu ben WhatsApp. Apa weh? Tak ngoncek iki Oh iya iya. jangan ngoncek iki. Ngoncek Mbak. Bumil. Udah tak kira ada. Wis to kene biasa, Mbak. Iya. Nek maskeran kayak anu Mbak Ari. Ari sapa? Ari Reza. Mosok lanang Mbak iki ngawur. Sumpah persis kok. Mbak Ari kayak ireng ya Ari ya. Mbak Ari ireng kok, Mbak iki resik kok ngawur ya. Tuh. Dari segi wajahe. Oh, dari segi wajah ya. Ar. Ngono lho, Ar. Iya, Ar. Komen kudu Iya. Siajan sak melebane randangan nek semangan. Dan kowe tidak nek pian rilam anu napa iki astar-astar. Pian gak ada apa? Bu, nek iki temen kok ya, Be. Ning ndi sih? Ning kene ngono. Ora tau ning kene yarang. Mau beng iki mung ora sekolah wong. Masa? Golek imane sekolah UPR enek pian. Terus? Ya enek pian Budal sekolah. ora? Budal ya sangu ya nek. Pamitan ya nek. Kok ngono lho, guys. Iya, Sal. Angel dia terusan. Pol. Juga gak kok. Lah kok lu nek budal tapi gak ada sekolahan, sing ngomong sapa? Lah makmu mereka sekolah bar ke sekolahan terus moro ning nggonku. Pian ning kene prayoga. Terus. Lah ning sekolahan mung renek parani wong kanca-kancane mlebu, bintang mlebu kabeh mlebu kok. Pian renek dhewe sak kelas sing gak mlebu pian tok. Terus. Mbok metune iki Kalau karo kopen iki paling ngono. kanca kopen iki mlebu kabeh kuwi SMA kok. Lah SMA paling gak mlebu gak roh ta paling ngono. Mbok nek wi ora kenal aku nyene. Kejinian to lah. Iya kudu piye no bingung. Terus dipane iki ki mulai tadi. Ya urung to. Wong seragaman kok. Paling mulai ya sore yo ben dikira sekolah. Ora ngerti nek mak bar ke sekolahan. Golek apa piye? Moh. Nek kene ning ndi parane wong ora tau roh ya dhewe. Kalau kono ngumbar ya romae. Jadi capong gitu. Ngomong kowe. Heran aku ya. Hmm? Heran diomong-omong kok piye yo. Ora nek semempane gelek dukun aja nih. Alah sama pan. Wis gak iso. Kowe kudu nek harus kudu ning kene ae. Budal mulai sekolah diterni. Coba lagi ya. Telepon biasa ra kena ngono. Oke. Telepon biasa ra kena. Ada
Ini ngerapaknya kuku tuh iki. Manggil tok. Tak kena tuh. Kira-kira nang ndi ya? Tenan aku gak roh aku ini. Kayak cara nek ben cara gak pedhot nang dalan nyoba ya mungkin roh dhewe. Iya bajingan saya. Mesti. Gebuk ono iki tas bongko cah kuwi. Tenan. Bapak dia malah penjara ya. Enggak naik. Tenan, Mbak. Gebuk ono tas bongko to, Mbak cah. Tenan ta mati. Kelas berapa tuh, Pak? Telu SMP lho, Mbak. Oh, kelas 11. Bayangno to wis ngerokok karo ngombe amergature lho we. Gak pegel we jajal. Padahal Pak Mbok era ngopeni. Piye we? Wis diopeni aku karo makku iki ya. Astagfirullahaladzim. Paringono sabar ya Allah Gusti. Gak wis pokoke iki koyo iso ra iso pian iku di pondok ning kene Banza. Kan Bojonegoro. Wis gebak ngono ae wis. Gak iso nek ngene iki terus sarane cah kuwi. Dikai penak kurang penak. Jalan satu-satunya ya wis kuwi. Mungkin dikai solusi kok biar ra mempan kok. Gak mempan wis. Gak kena itu. Coba pamitan ning maki ya isuk tak gugah wis mulai. Itu tak golek ya, Bu. Kan. Gak ketara miring ya wis anune kae. Ya anune kalau gak tegak kan gak patek miring ya. Lho kayak jajan cik lho, ndang diserang cepet. Wis tak WA. Ditenono we tak golekne sekolah renek tak ning ngono. Aku nak mulai omong aku yo. Mulai jam berapa yo? Jam 3 mume sampai saiki malian. Wis kudu njoto si wong iki. Bisa neno. Ngono. Wah, ya Allah. Wis Pak Mboke keplok, duwe anak ya keplok pisan. Wis mboke cengoh, duwe anak ya cengoh. Gila aku rasane. Make muni piye dene? Lha yo ning nggonku to, pian kan kene. Yo ora enek wong mulai pamitan ke sekolah kok wong. Ini tak gugah ya ning jam 5 mau iki. Lha ning wae gak? Ora enek dah yo ning maki wis salin wis klambine sekolah wis kok wong sekolah kae ya jek sangu. Iya, Takoni karo sapa sih karo kancane.
tapi ra cah kene. Andi. Karo wong kemenge buke putra yo rene ngomong. Apa? Karo cah njaba ya ora roh putrayone, ra nek sing roh. Ora cah sekolahan cah kene. Bajingan. Hei kancane njaba lho, wah akeh tenan. Wong ndek ngenane kae sampean jak nggae konten pas anu kelebatan-badan kan yang rumah sakit mbak aku to. Keliyamar wong liya ya nek aku ya ora kenal. Gas budal pondokan. Iya, gak bisa timbar nih. Di budal pondokan kan kono malah minggat malah. HP cerita putri. Gak iso gini ke HP lagi. Ya, pusing aku. Nanti di anaknya truk nggak sakit. Gusti ya Allah, mending aku ndang tak pondok nirono. Wis tenan yo ki. Ayo aku. Gak enek mari ini Mbak kurmono ya Minggu. Balik nang ngene Pak. Wis anek pira meh sak wulan ra nganu 31 hari gak masuk. Gak masuk. Iya jal Mbak. Kuwi urung sing saiki wis karo ngenane kuwi. Ya aku langsung ngeludah tuh guys. Sumpah. Darah langsung munggah. Wis berapa menit yo wis pateni yo. 16. Pusing aku terus piye iki jal. Golekno ta yo. Dan aku bukan goleki nang ndi wae. Golek info ngono lho, kanca-kancane. Ora ana sing tak WA iki ora ana sing balesi kabeh udah mlebu sekolah kabeh. Wah ora ana sing roh sing roh. Kuwi wis digoleki tenan ning jero sekolahane pura. Wis ora enek. Omahe ora rono. Padahal tak ajar bae bocah nang kantin apa nek iki ngono. Ya ora mungkin pre ngomong ning sekolahane ora mlebu nek gurune ya ne wis diabsen kok. Gusti. Gak maksudnya omong-omongan iki lho kaya angel nurun sapa ngono. Ya mbokane karo pakane. Mbokane kaya lonte ngono kelakuane. Pakane yo bajingan kok. Mbokane wis ra gablek, bukan pola. Utake bosok kabeh. Gak ada di keluarga opo nyesal. Satu lagi. Kira aku emosi aku. Wis penake piye di pondokne apa diumbar yo ben dadi gelandangan yo ben. Diumbar padha ngono ae. Ngesakne make to. Wis engko bar iki ndenyo teng make, baru make kok darine. Iya. Ngelu aku ndasku. Wis ngono ya. Jene nek sing ngilaki ngono lho, Mbak. Aseton. Sepramet iki. 18. Wis. Wis. Ngomongnya guys ya, pokoknya ya sebuah aku bingung aku guys, kayak iso mikir apa entuk omongan ngono kuwi. Langsung ngeblank dasku. Cah bayi dek sore lho bayangno to. Lakone kok ngono kok tak idek dase to. Gusti Allah. Lemas kan? Tanganku guys gatel pokoknya, tenan. Kudu ngegem. Tak jotos dase pokoknya. Engko karo kok enggak mulai ditereng kancane? Iya mestine. Iya, Mestine. cegaten yo, cegaten
liwate kene apa liwat kulon nek mulai. Mung budale mung ra rawat kene kita. Segeten yo. Tak tekon ane koncone. Ya nek petuk lho ya. Iya ya pokoke Umumnya segeten. cah iki jam 3 mulai. Nah iya pokoke jam 3 segeten. Kuwi bagianmu kuwi. Ya lek ya tapi aja terlalu jaga nih. Lho ora ya kowe iki yo mau tak kongkon kok tak tugas jam 3 ki tak kon standby kok. Iya iso ae standby, tapi kan pian jenenge mulai kok mulai sekolah nek kalau ya langsung mulai jam 3 wong pian kok ngono. Wong biasane anu mulai jam 3:30 sing anu. Wis gak iso iki kudu bar iki wis kudu ki dadi pondokne ae wis. Pokoke ngono intine. Mbuh dadine ya Mbak ya di pondokne. Ini pondoknya Kak. Ya bukannya kita membuang tapi ya ben pengaruh lingkungannya kuwi lho. Dene kok di pondokne kok dhek ilang ya ben malah beneran aku. Gak bisa nah. Gua pisan. Ku tumbal ngono pisan. Golek pesugihan aku tak ngene tumbal ae. Wis karuane aku. Enggak buang-buang energi aku. Terus sekarang sih ngapain sama enak? Iya karo make, Mbak. Lah ya, enggak kayak bayar-bayar apa ya? Wis yo. Iki karo make barang. Pokoke make tak wae duit, pokoke urusono aku ngono tok. Lah aku ngurus sak kuwi tok yo drek kok, Mbak. Kene iki urusane akeh, Mbak. Mbokane kentir. Kontol ae mbokane iki. Aku ndang genggek karwane nek genggek iki ndang sing adoh bisa ning duwike akeh ndang sugih ngono. Kok dadi ejaan goblok. Ejaan goblok diomongi angel nesunan. Kita sampai iki. Iya wong. Mas, Gara aku emosi ya, tenan aku kelingan ngono. Wis guys, wis ngono ae. Dibanding aku emosi, guys, ki pokoke judule vlognya emosi iki. Ya pokok judulnya emosi. Wis ya. Gusti Allah.